Panguripanmu agora aku tidak mau nanti ancasku aku kepingin menyaksikan Sabundino ngarep bareng Ning tresna menika mboten kenging dipun peksa lho Demasik. aku kang ketaman buyong Kok sampun ampun ngendika ingkang kados ngaten Demasik Wanigita. Upama kelakon kowe lungguh jajar sumanding lanang. Alke wong kasenopati kaya apa? Upama dibawa timbang ale putrane nalin terus ning kadipaten mati. Ora sak propiran. Mbah kuwitan kuning ketujire kaya masinan ing alam. Mbok timbang. Alis kuwi Mbok sampun Demasik Wanigita. Ampun kesanget tenang nggihipun ngalembono dhateng kanthi. Ngalembono kuwi mau kasunyatan kan. Pisan maneh. Gelem ya. Mboten Demas. Kula mboten saged nampi katresnan panjenengan. Kok sapa ya? Kula nuwun pangapunten awit kula dereng kepengin duweni bojo Demasik Wanigita. Di palungguan Senopati. Dadak tampik dikak sapa ndi? Sing nuwun Piranto sing sandang iki. Kan ing kene wis kira-kira alam aku sekelakon hubungan. Kowe ora nampa katresnan. Apa kok tumindak kasaran kowe? Ampun Demasik Wanigita. Mbok inggih panjenengan welas dhateng kula. Ampun ngantos panjenengan menika jamak dhateng kanthi Demas. Aku tulas aja. Aku kudu kok bisa lo kedaden si koyo ngene? Aku dhewe ora ngerti kakak. Tapi wae aku apa
wanyang sujak kacacak ana temase wani gitu. Pinten sak. Oh, Kakang. Sopo ki supik kendel kon wani Untu aku jeneng nyumpalannya. Sintuan nganti aku nyemparani kejalan sepuluh pamati sing ora toto. Aku jiwat marang kanthi. aja kleru panempo. Aku jiwat karo kanthi ora tak ombulan nanging bakal sengkake minangka dadi bojoku Kanthi ora gelem nampa tresna. Apa meneh ora bakal mlaku yen nek ngono kowe wong bodho kowe kudu ngerti ana tetembungan witing tresna kuwi jalaran saka kuwi nek kanthi kabeh dina cecak karo wani cinta bakal tresna ngono kanthi. Ora Kakang. Upama saben dina dipilinake tansah cedhak karo wani kita, bakal tukul rasa tresnamu karo wani kita. Babar pisan ora Ngono lek. kowe. Ora iso kowe. Kakang buntuan lho. Ora kurang-kurang anggonku kondo yen to aku kok dadi bojone. Nek dhewe isih bacot Kak. Dasar wong sing ora iso isih. Mari kita. Kowe kuwi salah sawijining punggawa negara Pati. iya Akeh wadon sak liyane kan. Sing luwih ayu. Katimbang kanthi ku lho. aku ora bocah cilik ora sah kucuri ora sah kandhani aku ngerti jagat iki dilarang akeh bocah wadon sing ayu jawan menimbangi kanthi nanging kacek sithik nek ora kanthi ya omah Goro. Aku kok ora pati percaya. Pentingane kanthi nang kanthi kanthi kekerasan. sak randune badane kanthi iki bisa ngratoni atiku Ngamusi Kakang Iki buntuan. perkara iki kok. Ngomong lakon dadi dadak nganggo petingan dalan Aku bakal ditanding-tandingke rupa tanding-tandingke rasa Kakang. Aja nganti kelakon. Lah, kula durung kebacot aku kok Kakang buntuan. Wis krungu dhewe kangsulane kanthi. Mana to? buntuane Sik bae ayo cukup. Ngono iso kan. nek aku mbacut sapa sing dadi paling Palemane ana kepalane. sapa Aku kowe dhewe. buntuan pancen kowe kaneman sing kendel sing dene wani kowe kendel muga duwe piyantul Kok ngerti yen aku dhewe adek. kowe wani mergo kowe ngaji Mari kita. setan ora bakal doyan demit ora bakal dulet kan kowe nanging kowe ngerti sapa sing wae iki senopati ning adipaten mati yo wani gitu Sejatine aku ora wani karo wani. Kepojoking kanan kapeksa aku wani mati tekan. nanging dino sumapean kowe pengen dibelok karo kanthi ngono Aku ora kepengin nyawang yen to kanthi bakal maido saka tangan. Sing hati-hati Kakang Ojo buntuan. Ora apa-apa Kakang. koyo dentro ilang. aja Ngono kok dadi dua problem. tanda itu iya Aku ora gumun. Ora gumun. Ora tenan bae. Sampeyan kepiye to Kakang? Aku roti. Apa pranya tenan. Paling ditok setengah bulan. Wani ngabung tenan jadi asam iki. pengen yo apa tengene suara apa Siswa dene aku ngacang barang karo. kowe joget kok tak kendangi ae Gusti kok sembatan ngajak pirang dina kowe suara Sumbarmu andar kali dukun. Kaya selas jansan bagas sae. Wong semono katik dayane wani kita Kakang buntuan.
Ayo. Aku matur nuwun karo sampeyan. Durung iki mau kakek. Lagi bledos. Lah wis endang kaprat condang lir kaki. Oh, lah ngono kok ketak-kete yo kakek. Aku jane mangke tak. Napa kakek? Aku menawa karo dene. Ngambung etok ora tenan lu jamu tenan. Lu maksa ora pengen ngono. Yo, dinase wani dito iki edan aja ditiru kakek puntual. Yo ora bisa. Wani gitu iki wis dene waras. Ora edan. Lho nek ora edan dheweke kok ngono lho kakek. Awit kuwi gede kesenane nang iki ora penting. Nanging emane aku ora bisa ngembali sekabeh katresnane kakek puntual. Babar pisan dhewe ra dadi kesukaran. Kuwi bener kakek. Aku matur nuwun lan sampeyan yo kakek puntual. Kok upama ana sampeyan dak kira lakon dijawab dening wani kita. Piye kakek? Sejatine aku sing tansah awat-awat gunung aku nyang ndi wae. Aku kok awat-awati. Sepisan aku ora kepengin ana salah sawijining lanang yang bakal nyirakake karo aku. Tuladhane koyo dening pakar tine wani gitu iki. Matur nuwun kakek puntual. Yen to saben dina isine sampeyan mengawat-awati kelawakan. Awit gedhe rasa panglimanku marang kuwi. Kuwi mratelake yen sejatine aku kudu nilake rasa tresna sak putuwe karo kowe kan. Piye? Kalau nyawaku yen pancen kowe kuwi njaluk nyawaku kuasa ora kepaton tresnaku kok bakal tak ilake kan. Kakak puntual. Kok kaya ngono kan? Jebolan nggonmu mitulungi kawan aku mawa pamrih. Sampeyan ora ana bedane kawan cek Mas waning kita.